Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane atas ngaten iki al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adaman. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning isor. Kula riyen nek ndelok film-film Fathu Mekah riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ana menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Nggih pancen tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi jek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dhek wis Islam tapi uteke jek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adul apa Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku Kang. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong kamane cek. Nganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya? Dadi kula suwun sampean gak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula baleni, dialeke umume wong. Nggih, dialeke umume wong misalnya ngeten contoh sing paling gampang nggih. Wong iku nak kawin terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan niku dikeloni, dijimak lah kamane di hubungan intim. Misalnya malam sakniki malam napa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rungokno nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijimak hubungan intim. Lalah esuk itu pekerangan, esuk itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid berarti bukti ndak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan ndak hamil, haid kedua membuktikan meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi. Buktine berkali-kali haid. Paham sing maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya ra roh artine Quran jlimet, minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah tapi nek ora paham blas kan yo sakake Quran terus nerangno jebule ora paham. Paham jebule? Wah ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Mulane wa kitabim mubin demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terus jadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Mulane kula ulama jeng ben ketemu pangeran mau kepengin ibadah ngeten iki kan. Kula tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kula pokoke kepingine ketemu pangeran iku nek Allah nyifati kitabe mubin menjelaskan ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengin duwe amal menjelaskan. Itu tadi kula baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh. Logika sing dibangun Al-Qur'an, hujjah. Yaiku mau malam iku jek dijimak. Esok tukaran atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa Mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai tiga kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami tiga kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sama takut, lah mani ini jadi, Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih, berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andaikan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi Bakar, dijima meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ketiga rabi meneh. Terus suwe-suwe anak-anake sapa jajal? Muni anaknya yang pertama ya rawan ra dadi, anak kedua ya ketiga, kan gak jelas. Terus kita takok, wong kok DNA, Gus, kowe kesuwen agama kok ana ngentesi DNA barang. Agama ku mau bingung ben jelas baroatur rohim ada iddah. Ya ada napa? Lah iku maksudnya Quran dadi. Mulane kula nate roh berita ya, orang medis Israel itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel padahal, yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mergo wow iddah itu jelas kan. Kalau min dzawatil haid, kalau yang masih haid iddahnya tiga kali masa suci. Berarti mengalami dua kali nopo? Mulane cah nom-nom nganggo hubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti dadi meteng. Tapi nek jek haid seneng berarti ndak meteng. Nah, kita secara sosial meskipun dari medis tahu bahwa haid itu bukti tidak apa? Hamil. Nah, berarti suami istri yang malamnya menjima tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah, berarti idahnya pakai haid, yaitu wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Nah, nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti idahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhna hamlahun. Kalau yang hamil berarti idahnya nunggu napa? Nunggu napa? Kelahiran. Jadi paham gitu, terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti iddah ya ora roh, wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana iddahe lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin nggih sing teng ngene TV-TV niku. Mudin dikawekno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan kan, terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku? Engko nang lagi 2 dino ono sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora ngomong? Wah, ya kesuwen Kang nak gelem iddah. Lha nak gelem iddah lumayan nggih. Lho iddah rata-rata kan meh 3 wulan. Lah iya misalnya mut'ah satu bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ora oleh. Wis ora oleh duwe kesalahan tanpa iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas tidak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunia itu mut'ah itu tidak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balik ning Arab lagi seminggu misalnya, terus ono wong lanang teko. Kira-kira dikawinnya gelem ta ora cek aku takok. Kira-kira apa? Purun jare Mustafa gelem. Lah kita ora ono. Lah nak purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. Tiga kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 bulan, ono sing. Lah kuwatirku meneh fatale meneh pas Arab balik ning Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dekne, wah kok enak ora tak begat ta. Meneng ae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misalnya gak megat? Nggak jawab ae lho, iki latihan hukum. Nah ra megat iki bojone sing Arab mau. Gua sering ngger delok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek Sarang, parek Sedan, Patang nanti yang alim. Kenapa pas mulang ke madrasah mesti di jagungan? Wis pundi, Gus? Kepengen tapi kok tak kok ya ora hukume, Gus. Ya mesti diskusi deh, kalau nak Arabe terus lali gak megat itu terus piye? Ya nak ora megat ya jek bojone sing balik mau ora megat. Rafa pengadilan ra iso ora ono. Cara kowe piye? Sesuai do mendingan. Alah Gus, kok mikir ngono dhewe ra mikir. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir, kene kono apa? Mikir itu. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok Nabi jen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kepengin turunan, Kang. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin, hakul yakin nek Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor, sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wani tanasalu, Kang, tanakahu tanasalu. Jeneng Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih mboten? Mau ruwet lah, Kang, ngomong kepengin. Lah iya Nabi nak ngendikan kan urut tanakahu tanasalu. Kowe nak nikah yo nang duwe anak. Ya baru kayak dia anak kan ikatannya jelas terus gak ruwet. Tapi nak nggo kelon-kelon tok senajan to ra zina kan terus nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat. Kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomornya wis genti. Kowe coba bayangno gampang, padha bulete lho, Kang. Si Arab itu mau ya bulet, sing tukang ngono mbok telepon terus nomornya wis. Mosok misalnya mesti nikah, golek sik ning Arab. Golek itu bekas lah cepet tapi tak rabi. Taklek nikah, ora ono takleke, ora ono sing maca. Nak nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Piro? 3 bulan apa 6? Sing biasa diwaca lho taklek 6. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin, lahir dok? Lahir batin, ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo niku sering dipeseni Mbah Mun, bagi kiai-kiai alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nekahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari santrine ngene. Jong, kok anake ngongkon maca taklek ora usah waca. Jenenge santri kadang ra duwe dhuwit iku suwi. Dadi nek gak nafakoi sakmono pegatan, wah repot. Ya kadang kita rabi ra duwe dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso nafakoi terus otomatis cerai, rak santri kehilangan bojo kabeh. Iya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya emoh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata do ora oleh. Jadi yang naib rata-rata naib itu mereka nu santri dadi enak. Nek ambek kula salaman ya do nyucup. Dadi ya penak. Gus, nih santri jenengan maca taklek ta ora? Gak aneh-aneh. Aku celing terus ini. Perkara ini mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra duwe dhuwit kan suwi kan. Kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut ini. Rugi ini pengalaman berlanjut. Wah, nah itu terus taklek. Tapi kadang gak iso nafkahi kan tetep jima. Berarti nafkahi batin. Masalahnya nak wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, teng mriki diwaca gak rata-rata? Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik ya cara kula, apik wis. Dan awang awam kula setuju maca. Potongan pe minggat-minggat teng Malaysia teng ngene cara kula kan maca. Kula angger kon ngawetno santri ambek entuk wong awam sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis. Perkarane sekali hilang setahun katut wedokan ning Malaysia wis jelas berarti jatuh talak satu. Kula nganti sakniki super ngoten disewani tiyang. Gus, anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi, Gus. Niku sepundi? Riyen mau taklek mboten? Mau, wah gampil lah maca taklek. Naibe tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, naibe ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah, sing maca taklek bingung no. Kon nelpon sik, tak telepon kadang. Sopo jenenge? Sinten ya? Aku bah, masa Gus wonten apa? Ya bojomu pepegat ora iku ora jelas. Ampun lho, Gus. Kurang ajar tenan iku. Oh, cek elek ora munafik kok peget. Munafik kowe iku piye lho, Gus? Malaysia ya urung mapan jenenge. Waduh, matane. Lah yo nang kirimi ben jelas ngene-ngene. Wah, sangel-ngel wong kowe wae ngono. Sine ra melok rabi melok kangelan. Seru repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya, niki untuk barokah wa kitabim mubin. Jadi Quran itu jelasno sampai masalah talak. Ya tapi ya mubin, Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khotib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, mulane beda takbir wa yajibu isma'u arba'in, bukan wa yajibu sama'ul arba'in. Ya, jadi yang wajib itu khotib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Mas repot yang jadi ulama. Ampun pun bener sampean wis milih dadi ulama. Ampun bener banget iku. Ruwet ruwet dadi ulama. Falamma jaaha mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudiya mongko den undang apa ngene an burika e bi an burika. E yen to den berkahi e barokah Allah tegese berkahi sapa Allah wa taala man ing wong finnari kang ing dalem nar. E Musa tegese Musa man wong haulaha kang seputar annar. Ail malaikatu tegese malaikat, awil aksu to swalike. Wa barokati lafat barokah ya ta'adda mutaati apa lafat barokah bi nafsi iklan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaati iklan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kirano ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar e fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar, wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wa yuqaddaru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya e fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ngono-ngono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Nah, wong dekne ku rada suudzon, kuwatir wong ra paham, dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le Mbah, ngono ngenyek wong maksudnya. Nah, kalau dia ngomong minta Inggris karena dia tidak bisa bahasa Arab. Walhasil ya sudah seperti itu. Suatu saat sholat maghrib, si wartawan tadi ngimami maghrib, ngimami ya fasih ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sal ini tradisi ini NU maca kabiron rodok banter. Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah ibu krotau wasila. Terkipe bener. Makmume langsung kaget. Wong iki jare muni ra iso bahasa Arab kok terkipe bener. Terkip gramatikal Arabe kok bener. Misalnya mubtada ya rofa, engko nak hal ya nasab, wis pokoke bener kabeh. Misalnya at-tahiyatu kan rofa mergo mubtada, al mubarakatu rofa mergo sifat, atau ibatu ya rofa mergo pokoke bener kabeh. Bar iku diambung, kowe cek sopane ngaku ra iso bahasa Arab padahal kowe salat nganggo bahasa Arab kabeh. Terkipe ora ono sing salah kan. Umpamanya cah cilik anane apalan apalan. Lah iya, barokah salat iku bahasa Arab. Wong sak donya iku kembar salate, Kang. Ora kok wong Jawa. Artinya ngene, lha iya umpama salat iku gak kembar repot, Kang. Sampai anak salat ning Palestina atau ning Arab dianggap wong umek-umek numpak mantra, Kang. Oh iya kan disterilno mbek wong Wahabi cara salat basa Jawa, salat kok maca mantra. Tapi barokah salat ku bahasa Arab, wong Jawa sing ra paham lah ya muni alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir, meskipun kadang salah tempat nangise gak masalah kan. Lah ya kan ra roh artine, pas fabasyirhu bi maghfirati wa ajrin karim nangis, waduh, wong Arabe bingung fabasyirhu kok nangis. Padahal manen fabasyirhu berilah berita gembira. Terus gak masalah, salah nangis juga masalah. Sing penting kan tetep napa? Bahasa Arab. Ya paling problemnya kan salah nangis wae, misalnya gak pas no, posisi nangis itu ora pas. Mulane ora usah nangis, Kang, nek maca Quran ning Arab ngrungokno makmum ora usah nangis. Kadang imame maca ayat tentang berita gembira, mulane tenang ae. Timbang nangis keliru, guyu keliru, wis menang ae. Soale sukut salamah, supaya menang iku selamat. Ora usah ngambil apa sikap. Apa guyu nang ayat susah, apa susah kok nang ayat bunga, wis meneng ae wis. Jadi kula, cara kula ijtihad ana Quran kemungkinan napa mau salat kemungkinan basa Jawa, bahasa Indonesia itu ngeri sekali. Bagaimanapun kita dengan firqah apapun itu enggak beda dalam hal masalah napa salat. Salat itu sama semua. Sak dunya sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal Sudais ra maca bismillah, seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah, kok paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter," sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Ya. Tapi kalau nanti teng burine pas iku yo ora krungu ya, padahal nganggo mic. Mulane kula, tapi Sudais nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya Sudais yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya. لماذا تقرأ بسم الله الرحمن الرحيم jadi. خوفا من الفتنة jadi. Aku wedi fitnah. Wedi juga dia ambek wong Surabaya. Sudah sih maca napa? Kamu wis kaget, wis siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget, do kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa, belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan itu madhab Wahabi, yang baca bismillah madhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah, kunut NU, ora kunut Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU. Yo ora ono kang ngono iku, ora ono. Kok acuh sakniki acuh. Kula niku mboten nate roh ngoten, mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kula kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. "Cung, صليت خلف أبي بكر، وصليت خلف عمر. فلم أسمع أحدا منهم يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم." Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu فلم أسمع, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, "Saya ini diajari Jibril surat Fatah. فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا." Nah, soal riwayat yang tadi فلم أسمع itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, wong bahasanya فلم أسمع, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayarnya kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Tapi Arab Saudi yo nabi ya, Kang. Saya pernah diskusi sama ulama-ulama Arab Saudi. Khusus Fatihah. Kalau sama nggak percaya, nanti setelah ngaji saya lihat Quran terbitan Arab Saudi, mushaf ya, mushaf terbitan Arab Saudi. Khusus Fatihah itu bismillah itu ditulis ayat 1. Alhamdulillah ayat 2. Artinya kalau bismillah ditulis ayat 1, alhamdulillah ayat 2, berarti bismillah itu bagian yang nggak terpisahkan dari Fatihah. Khusus Fatihah loh, Kang. Kalau selain Fatihah enggak, bismillah itu enggak dikasih apa? Nomor. Kalau khusus Fatihah itu bismillah dikasih 1, alhamdulillah 2. Lha iku hebate pemerintahan Arab Saudi. Masio ngono lah ini tunduk mbek riwayat. Piye-piye bismillah iku istilah Pangeran iku ولقد آتيناك سبعا من المثاني. Bismillah ning gone Fatihah iku kudu 7. Nak 7 gelem ra gelem kan bismillahirrahmanirrahim 1. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mergo nek ini ngurangi bismillah bingung, golek nanti sing 7 iki. Nah, makanya saya Berharap yang ngaji saya di sini biasa mawon menyangkut bismillah. Lah nak surem, surem macane Quran sing murotal teng sidi-sidi lucu. Jadi ra gelem maca bismillah, tapi kok angger beda surat ana sing maca napa? Bismillah. Lah suarane tapi beda. Sudes nggih ngoten, dadi ana sing urun napa? Bismillah. Dadi dekne dhewe mau maca, tapi wong liya kon maca. Maksudnya piye ora roh. Tapi ya itu tadi, baiknya ijma seperti itu. Quran Arab Saudi sekalipun itu setiap awal surat ya diterterakan apa? Bismillah. Meskipun gaya mereka kalau baca tidak dibaca, tapi di mushafnya tetap ditulis Bismillah. Itu pentingnya wong alim kan. Jadi sampean tahu sebetulnya nggak se ekstrim itu yang dibayangkan orang-orang. Ono khilaf, sitok maca bismillah, sitok ora. Wah, amatir kan. Mboten, mboten, mboten seperti itu. Tak jamin antar ulama itu tidak ada masalah. Sing terkait napa? Bismillah. Karena riwayatnya itu فلم أسمع أحدا منهم. Saya itu ya saya tidak mendengar. Karena dalam fikihnya itu tak warai, Kang, sampean ben fanatik madhab Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu ya manusia, sampean bisa tidak cocok. Tapi masalahnya kan otaknya jauh. Otaknya jauh, ilmunya jauh. Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam madhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Tidak, sampean saya tanya, imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh, beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten niku. Abu Bakar itu termasuk sahabat sing jarang sholat sunat qobliyah, jarang. Mergo nunjukno mboten wajib. Mergi dekne niku nggih sering, tapi mboten sering banget, nggih sering, tapi mboten sering banget. Niku menangi tabiin, niki rungokno malih nggih, menangi tabiin. Sing ketika Abu Bakar cek sugeng, tabiin itu banyak menafsirkan إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا. Wong sing iman, kemudian istiqomah على فعل الخيرات, yaiku selalu nglakoni keapikan. Jare Abu Bakar كلا وحاشا, cek cek ngawure ke nafsirno, nafsirno kok ideal ngono. لقد حملتم على غير المحمل. Kula jek apal redaksine Abu Bakar. لقد حملتم على غير المحمل. Sungguh ayat itu kamu dudukkan tidak pada tempatnya. Terus para tabiin tanya, lalu yang benar bagaimana ya Abu Bakrin? إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا أي لم يلتفتوا إلى إله غيره. Istiqomah di sini itu maknanya adalah ketika dia sudah yakin لا إله إلا الله, tidak pernah menuhankan selain Allah. Jadi ini kan terus ngaji kula wingi. Ojo kok mbok tafsiri istiqomah iku maknane selalu baik. Nak ngono wong Islam sak donya gagal kabeh, mergo gak ana wong selalu baik. Ayo, sapa sing selalu baik? Bahkan umat Rasulullah nanti disukani hadiah sing Nabi begitu bangga, أعطيت الزهراوين لم يعط نبي قبلي. Aku dikai dua hal sing sangat-sangat bersinar. Niku nabi liyane ra dikai. Siji Al-Fatihah Ummul Kitab, nomor kalih khawatimi suratil Baqarah. Akhir surat napa? Baqarah. Surat Baqarah akhir niku diturunno Allah. Allah pangeran niku ben wong Khawarij itu roh, wong Khawarij itu ora roh pangeran. Mulane tak nggih Allah sing pangeran niku, iku wong Khawarij itu gak roh. Allah sing duwe donya, sing duwe hisab, sing duwe neraka, sing duwe swarga. Kula baleni malih nggih. Allah sing duwe neraka, sing duwe swarga. Niku umate Nabi dilatih. Mat, umatem warai donga iki. Tiap donga aku muni naam, nggih, tiap donga aku ngendikan naam. Iya. Yaiku kon donga siap-siap suatu saat kita salah, kita keliru, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Gusti, Kula gadah perjanjian mbek jenengan, setiap saat kula salah niku ampun siksa langsung. Pokoknya barno, Gusti. La tuakhidna, ampun natrapi kita. Jenengan jangan ngambil sanksi kepada kita jika setiap saat atau kapan saja in nasina, kalau kita lupa, au akhtona, atau kita salah. Lagi gobloke Khawarij, gendenge wong Khawarij. Jadi kita ini sudah pasti salah dan akan salah. Kanjeng Nabi dikai hadiah, urung salah, wis ana perjanjian mbek Pangeran nak setiap salah disepuro. Rak wis penak. Artinya kesalahan iku mesti lan Allah maklumi. Kuwe syarate setiap saat sering donga napa? Robbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Gusti, ampun siksa kula nak setiap saat kita lali utawa kita salah. Terus Allah dawuh, "Na'am, yo." Makanya potensi kita diampuni itu tinggi sekali. Nak sering maca ayat iku. Mulane diarani hadiah umat Nabi ku akhir surat napa? Akhir surat Baqarah. Terus digo tahlilan rame-rame, tapi ora paham niku, bengak-bengok ngono. Saya bolak-balik anggere rutin niku ora ana filosofine. Agar wis rutin ora ana napa? Gitu. Tapi itu donga luar biasa. Lho, tiyang kok mboten salah wis pundi? Wong, terutama wong soleh bodoh, tambah potensi salah. Sampeyan saya tak bedheki. Nak iso jawab lho, terutama sing soleh bodoh mesti ra iso jawab. Sing dolim jawab bener, tapi dolim tetep, wong dolim. Ana prawan ayu ta rondo ayu, pokoke aja bojone wong ya. Bojone wong ora ana peluang halal ya. Bojone wong ora ana peluang halal. Lho, jelas to, wal muhsanatu minan nisa. Ana prawan ayu utawa rondo ayu. Terus dibeda wong fasik. Kowe ngerti nak dibeda wong fasik, engko dikeloni wong fasik, dirabi wong fasik, anake diproduksi fasik, ditradisekno fasik. Iki bakas syariat lho nggih, nak Pangeran hakikat ora ono sing roh. Tapi nak digodho ruhin, wong elek tau mondok mubalig, perhitungane anak dipondokno utawa diwarai salat. Terus Ruhin ngerti wong fasik ku nggodho rondo iku. Ruhin ra nggodho iku ya ora mungkin. Artinya nak Ruhin secara syariat pengen ngerabi kan ya ono prosese, mbok godho, mbok SMS-an, mbok kenalan, masuk rabi, ketemu ning dalan tak rabi ya sesuk kan ya ora mungkin. Kowe ngalalno godho ya ora mungkin. Wong godho kok dihalalno. Kowe ngembar wong fasik godho ya ora mungkin, mergo potensi ape produksi wong fasik. Lha iku bingunge ulama nak ning fatwa sing sensitif ini. Karena ini perebutan satu wilayah. Podo jabatan nggih ngoten. Harta tahta wanita nggih ngoten niku. Kowe nyareatno wong soleh dadi bupati, iku ya ora mungkin, mergo parek syubhat, parek haram. Tapi kowe ngembarno wong gento-gento sing ora salat, ora di tradisi kiai, di tradisi PKI dadi bupati. Kowe ngembarno dosa ta ora? Mboten jawab mawon. Dosa kan. Mulane ning Fathul Muin diterangaken fatwane ulama. Nak ana jabatan cek lurah, cek presiden, cek bupati, cek gubernur. Ape direbut wong dolim dan wong dolim mesti menang mergo tuku. Iku wong soleh wajib tuku. Anggap aja tuku kebenaran. Iku ora jenenge ra nyuap. Lah, saiki wong soleh bodho-bodho, nak ana DPR nyuap, iku dianggap suap. Iku asal DPR soleh, ngrebut sangka potensi dikuasai wong dolim jenenge iku ora nyuap. Badzlul mal dianggap tuku kebenaran. Ayo, sing tau darani suap kudu istighfar saiki. Lho, mboten, iki hukum, kula mboten bela sinten-sinten, iki hukum. Ayo coba nak ketemu Pangeran. Nak bener kula. Dadi ar-rashi wal murtashi finnar maksude ora ngono iku. Misale ngeten nggih. Niki rungokno tenang, aja sampai salah. Nak salah ora tak aku murid ning swarga. Nggih, rungokno nggih. Misale kula duwe sawah, gadane kula. Utawa di bojo, bojo kula. Pokoknya hak itu milik saya. Hak itu milik saya. Kemudian direbut Ruhin. Katanya Ruhin miliknya. Dan saya tahu hakim ini hakim dolim, nak disuap bela Ruhin. Artinya nak Ruhin bayar 5 juta dimenangno Ruhin. Nak aku ora bayar, tapi nak aku bayar 6 juta dimenangno aku. Aku bayar 6 juta neng hakim iku nyuap apa tuku kebenaran? Sing diarani nyuap iku malik barang hak dadi batil, batil dadi hak, iku jenenge riswah. Lha, saiki wong do goblok masal, angger dikei dhuwit diarani suap. Iku musibah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho nggih. Niki mboten guyon. Kowe saiki contoh gampang, ora usah presiden, ora usah bupati, lurah mohon lurah. Ana calon lurah. Kira-kira nak menang tayuban, oplosan, penggaweane ngundang sinden, ngundang dangdutan. Terus disaingi lurah Ruhin santri. Lurah sing dolim tuku 20.000. Kita ngerti nak sing soleh tuku 30.000 dadi iku cara Fathul Muin, cara kitab-kitab sing soleh wajib tuku. Iku dianggap tuku kebenaran. Paham ya? Jadi orang nyuap. Sing darani nyuap iku satu pembiayaan sing hak dadi batil, batil dadi hak. Tapi nak tuku kebenaran, ya tuku kebenaran padha karo jihad ngoten mawon. Nggih, tuku kebenaran padha mbek napa? Jihad. Lah nak ngono misale bojone Ruhin diculik wong dolim, terus wong dolime, "Anak ora mbok tebus, ra takekno Ruhin bojomu iki. Aku pengen kei dhuwit," nyuap, wae repot. Paham ya? Lha nggih, nek bojone Ruhin diculik terus Ruhin kon bayar. Misalnya Ruhin bayar, "Mau bayar aku haram," iku jenenge apa? Ora, ya Ruhin bayar iku ya tuku tuku napa? Kebenaran. Nah, kecuali ngene, bojone wong terus Ruhin bayar iku, "Akokno bojoku." Lah iku nyuap. Lah mulane aku ora seneng mbek wong soleh fatwa iku ora seneng. Wong soleh pokoke ibadah ngenteni swarga, wis mati wis. Aja geman fatwa. Mulane bener dawuh Sayyidina Ali, sing rusak Islam ku loro. Qasama dhuhrani rajulani, sing rusak gegerku mok loro tok. Yaiku wong soleh ahli ibadah tapi bodoh, ambek wong alim kurang ajar. Go wong soleh bodoh fatwane melingkar, wong alim kurang ajar kelakuane melingkar. Mulane disebut fasadun kabirun alimun mutahattiku. Tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Gedene kerusakan ana wong alim kurang ajar, luwih gede meneh nek ana wong bodoh ahli ibadah. Wong ahli bodoh ahli ibadah udah dianggap kriminal. Perkarane kesalahannya banyak. Mboten kathah sebuti, contoh gampang, ana wong penggaweane itikaf ning masjid, bedino wiridan. Jajal sampean tes wis. Terus jajal tes saya takoki, "Mbah, niku anake jenengan nu badhe dirabi tiyang. Nggih seneng padha seneng. Cara jenengan sepundi?" Serabekno nak seneng padha seneng. Orang alim akan tersiksa karena orang alim tahu ini halal apa ndak halal. Nanti nak dikeloni wong iki ngelahirno wong dolim ta wong fasik, agamane kafaah ta ora. Jadi orang soleh itu selalu mensederhanakan apa? Masalah. Padha senenge piye meneh. Lah wong alim kan perhitungannya kan detail, limaliha wa jamaliha wa hasabiha fadzfar bidzatid din taribat yadak. Lalu kula bolak-balik debat wong soleh. Tapi ini tukang dalil gitu etika ya, tapi ra tukang fatwa lah tetep kuliah. Jadi beda nyuap ambek Badzlul Mal iku beda. Niki sing dawuh Fathul Muin, kitab, semua kitab dawuh. Kalau pembiayaan kebenaran biar tetap benar itu jenenge jihad. Sing darani nyuap iku bener dadi salah. Salah dadi bener. Lah iku nak dibiayai jenenge suap. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Tapi misalnya ono presiden cara kowe soleh A, citoke muni soleh B, ono lurah petinggi. Angger sing dukung iku meyakini soleh A, ya kudu wajib biayai A. Lah masalah zaman akhir sing soleh lah kon bayar, lah iku perkarane, lah iku musibah. Mestine nek kita penggemar wong soleh ben dadi presiden ta dadi petinggi, kita sing melok bayar. Mergo membiayai kebenar. Ora, malah sing soleh lah ora kuat dadi lurah mergo kiai sing soleh lah njaluk dhuwit. Dadi soleh mangan napa? Soleh. Iku perkara nah niku. Oh ya ora iso, nak niat ya sing kiai sing soleh-soleh melok bayari ben sing soleh dadi. Mergo nak sing dadi wong dolim, agama macet. Paham ya? Dadi aja geman, nak fatwa iku hati-hati. Dadi wong soleh iku mulai dhisik perkara. Nah, mulane Abu Bakar duka. Tsumastaqomu iku artine iku aja kok terus ora tau dosa, iku nantang sunnatullah ning liyane nabi. Liyane nabi mesti ora maksum. Dadi tsumastaqomu lam yaltafitu ila ilahin ghairihi. Gak tau mengerakno liyane Allah. Tapi wong soleh-soleh zaman Abu Bakar era tabiin, Abu Bakar menangi tabiin, karepe istiqomah wong terus ora tau salah blas, ora gak ono sing ning swarga. Terus ayat Robbana la tu'akhidna in nasina didakok endi? Wong-wong suatu saat potensi salah. Lan nak ndonga niku sing tenanan, dadi wis duwe kompensasi mbek pangeran nggih auzu. Mulane kula niku pede ngiyai, perkarane kula pun gadah kesepakatan mbek Pangeran wau. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو. Tapi tak jiwai tenan. Tenan lho, Gusti. Wong jenengan gawe kula kadung ra maksum ya ora nabi, dadi pokoke setiap saat kudu langsung jenengan sepuro. Ora usah ngenteni kula njaluk sepuro, pokoke langsung, kudu langsung ini. Lah iku mulane Nabi begitu bangga sampai ngendikane Nabi, gak ono nabi dihadiahi kaya aku. Aku dihadiahi akhir surat Baqarah. Lah tradisi kita sebener digo tahlilan rame-rame, tapi ora dijiwai. Nah, itu saja ini bener. Ayat itu hadis sahih, riwayat bahwa Az-Zahrawan itu hadis sahih. Jadi itu luar biasa. Terus Allah ngendikan, "نعم, yo tak turuti." Mulane umat Nabi niku disebut أمتي أمة مرحومة, umat sing diwelasi Pangeran. Wong ape salah wae ana perjanjian mbek napa? Pangeran. Kula nu eling, kula duwe kanca niku setengah anak kiai, anak kiai tenan, mbah iki. Sakniki dadi pengusaha sugih. Syubhat yo gelem, babal kedua yo gelem. Tak takoki, lho ki anak kiai oleh kurang ajar karuan. Ini pengusaha sugih. "Tenang, Gus, aku sedih perjanjian mbek Pangeran." Jadi jebule dekne pancen senengane duha, 2 miliaran. Alasannya dekne jare, "Aku ngomong ke mbek Pangeran, وإن كان خبيثا فطهره." Kurang ajar. Jadi dekne akhirnya iso duha jare, "Aku wis ngomong ke mbek Pangeran perjanjian," jare, "وإن كان خبيثا, pokoknya sekali boten bener, Gusti, jenengan bagian nyucekno." Lah dene alasannya pede, ketoke donga kula wis mandi, Gus. Lah piye kok mandi? "Kula riyen melarat, saiki sugih, وإن كان قليلا wis فكثره." Jadi indikasinya ya خبيثا ya wis فطهره diasem. Tapi cara kula ana bener. Daripada kowe yakin donya suci mergo kehati-hatian Anda, berarti kowe percaya ikhtiar Anda, berarti Anda menuhankan amal Anda. Mendingan kita serveran ae mbek Pangeran. Termasuk ngakoni nak خبيثا فطهره. Ya agar ora haram sing vulgar kaya adol wedokan, adol narkoba iku haram-haram aini itu ora kena disuceni to nggih. Lha iya to, cara fikih lah nak asu mbok ubah piye carane wong haram aini? Kowe iso ngubah taek dadi suci. Sing isih kena diubah iku kan mutanajis to, barang suci kena. Lah nak aine najis ngubah asu nganti mati asune mbok remes-remes ya tetep. Ya maksudnya iku ya sing rodok nyerempet lah subhat atau apa sing, tapi nak aine najis kan. Lha itu kurang ajar iku nganti ngono dene iku semacam ada. Ya kerja, misalnya kerja teng percetakan, ya macam-macam, ono wong nyetak Quran, ono macam-macam. Tapi yo kadang iku Gus, wong nyetak gambar macam-macam, gambar porno macam-macam. Aku takoki hukumnya yo merem, Gus, pokoke. Iku order. Lah kok terusno mun kodo Pangeran, Gus, وإن كان خبيثا فطهره jare diasem. Paham gitu, dadi eling-eling ya. Wong nak ra ngalim ora usah fatwa. Ora kok terus membatasi, boten, bahaya. Andai kan dulu semua ulama ijma ثم استقاموا, artinya istiqomah melakukan kebaikan, berarti mulai zaman sahabat nganti saiki ra ono wong Islam. Perkara ini syarat saya mlebu swarga kudu istiqomah gak tahu salah. Lha iku apa-apaanan. Wong kok iman syaratnya tanpa salah iku apa-apaanan. Ora mungkin to wong liyane nabi kok tanpa napa? Salah. Wong kabeh wong apik diceritakno Pangeran dongane nggih وكفر عنا سيئاتنا. Kabeh mayit masih wali sundul langit didongane yo إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. Tetep potensine, Gusti, nak apik nggih jenengan tikelno, eleke jenengan sepuro. Ora iso ke donga pepeh walilah. "Gusti, niki apik to lho." Apik mbam sing roh apik elek sapa? Lah iya, artine penting ya lah iku gara-gara sebagian tabiin wis dadi wong bodoh. Gak menangi zaman Nabi. Jadi karepe donya iku ideal. Wong ora tau napa? Salah. Lan umpama kula salah kok konan jenengan, kula ora wedi. Kula dadi ulama mboten nate wedi. Citra jatuh, pemerintah mau salah muruah, malah ra wedi blas. Kadang kan nonton kiai wati-hati gak pantes disawang umat. Umat iku sapa? Umat ora Pangeran. Gak penting kowe seneng aku ora. Umat ora Pangeran, sing Pangeran Allah sing dihukum. Kalau riyen awalan kiai teng Rembang bolak-balik teng pasar sing kiai-kiai murahnya. "Gus, wong alim ning pasar." Lah piye? "Aneh, Gus. Wong alim biasane ra ning pasar." "Aneh kowe. Bodoh nyoal wong alim." Sesuai mikir. Padha aneh kok nyoal lah. Kan dekne wis ndarani aku alim, "Gus, jenengan aneh. Wong alim kok ning pasar. Aneh kowe." Sebutin bodoh nyoal apa? Wong alim. Kabeh nabi tak terangno. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswa. Kabeh para rasul dhisik iku ya biasa dahar, ya biasa mlaku-mlaku ning pasar. Wala-wali zaman ana teori muruah, wong kiai ning pasar ora pantes, kiai ning dalan-dalan. Iku akal-akalane kiai, ora ana Qur'ane. Tak jamin iku ora ana dalile. Tapi aja kok pepeh nabi tau ning pasar kok ning pasar terus, iku geng jenenge. Kiai tapi jenenge geng iku. Geng pasar iku jenenge. Cuma nak menafikan itu keliru, wong ayatnya jelas illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Tetep mlaku-mlaku nggih biasa. Lah iku nak misale sono fatwane wong bodoh, alamat kiai ora tau ning pasar, terus mbok ndel. Lah iku terus akhirnya wong jagal mbek Nabi mergo Nabi ning pasar. Iku mulane jare Sidina Ali aja geman mendengarkan fatwane wong soleh sing bodoh. Lho, tapi nak ora soleh lho, ora soleh kan ra dindel. Justru Sidina Ali justru soleh iku sing mari potensi dipercaya kan. Mulane ora oleh fatwa mergo potensi dipercaya padahal potensi salah. Lho, karuan gendo kan ora ono wong ngandel. Lha iku riyen zaman sahabat pun banyak menangi ngoten niku nggih, dados mulane si Abu Bakar duka laqad hamaltum ala ghairil mahmal, kuwi aja geman ngono. Mas, aja geman fatwa berlebihan seakan-akan wong kudu napa steril dari dosa, ya ora iso. Tapi aja kok terus dosa dadi syariat nggih mboten donya. Terus kowe dicita-cita dosa, ora usah dicita-cita, wis kasil dosa. Lha apa mbok cita-citane? Senengane kok terus bantah. Mungkin dadekno tiyang kadang-kadang wong saleh ya repot. Mungkin dadekno tiyang seneng dosa. Lah wong seneng dosa ora usah mbok warai wis. Kula ge nate diprotes ki. Tapi ngoten niku dadekno wong seneng dosa. Tapi ora krana fatwaku, sedurunge ngaji aku ya wis seneng dosa. Nek dosa ora usah mbok warai wis pinter. Aneh-aneh. Tapi kita sebagai ulama harus konsisten supaya kita tidak saling mengkafirkan, bahwa semua orang mukmin itu ikhwah, disyaratkan kita sepakat nak dosa iku ora dadekno wong kafir. Kita harus sepakat. Paham ya, nak dosa iku ora dadekno wong niku napa? Kafir. Ya wow, kaya misalnya suap menyuap kudu yakin sing diarani suap iku barang hak dadi batil, batil dadi hak. Mulane delok wong wedok yang ngono kan. Wong wedok ayu, didelok Ruhin ape dirabi, halal apa ora ndeloke? Halal, mergo deloke proses ape dirabi. Tapi nek ape digodho, ape digodho demenan haram. Lah saiki misalnya ana rondo ayu, Ruhin iku pengen ngrabi. Geleme dirabi nek dikek dhuwit 1 juta. Ana gento, ape tuku 1 juta gelem dikeloni. Ruhin wajib tuku 1 juta. Perkarane tuku hak kan mergo ape dirabi. Paham nggih? Berebut. Lah ora. Lho nek ya Ruhin ora iso diarani nyuap, mergo demi barang halal. Lah nek ngono mahar rak haram. Ayo bayar mahal demi apa? Demi kelon kan? Kenapa mahar nikah itu baik? Mergo tuku barang hak. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Seperti fa innakum akhadtumuhunna bi aman wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Lah nek ono wong salam templek ning kiai rak dosa. Mergo nyuap. Ya ora ono ngono iku, angger barang hak dadi hak iku jenenge sedekah utawa jihad. Sing darani nyuap hak dadi batil. Batil dadi. Lah wong Islam saiki akeh sing bodho, wong saleh-saleh akeh sing bodho. Angger ana pilihan caleg, angger dikeki dhuwit jare nyuap. Lah sing dadi wong ora salat, wong fasik. Perkara antar wong soleh pecah. Jadi misalnya Mustafa kok utawa Ruhin nyalon caleg, wajib mbok dukung. Kudu mbok biayai, wong soleh gitu biayai. Nak nganti kalah selain terus rawan bunuh diri ya terus. Paham gitu, dadi eling-eling. Kula kok mboten ngalalo suap mboten. Sampean keliru nak rivi suap mboten, nak suap tetep dosa ila yaumil kiamah. Tapi sampean keliru nak rivi napa? Suap. Sing darani suap membayar, merubah hak dadi batil, batil dadi napa? Hak. Tapi misalnya bojom diculik utawa sawam hakam diculik hakim, nak ra dibayar kayak gak dimenangno. Lah kowe bayar jenenge gak nyuap, tuku barang napa? Hak. Lah cuma hakimnya secara hukum syarak itu haram menerima karena Kebenaran harus diputuskan meskipun tanpa bayar. Tapi sing bayar ora dosa, paham nggih, hakime? Dosa, mergo mutusno kebenaran kok ngenteni di bayar. Paham nggih? Dadi kudu proporsional, saiki mboten. Kabeh kathah teng daerah kula wong jatuh gara-gara dianggap nyuap. Jadi misalnya kita jadi PNS juga sama, misalnya kompetisi PNS yang bayar jadi, yang tidak bayar tidak jadi. Jika Anda merasa mampu dan bisa memperbaiki departemen itu kalau jadi. Umpama tenan ke bayar ya anggap aja tuku barang hak. Temenan bareng misalnya departemen pendidikan dipimpin Ruhin terus Islami religius. Nah, berarti kan tuku hak kono ae. Nak tenan lho, syaratnya tenan nggih demi hak, tapi nak demi nasi PD ya mbok ora. Iki cerita cerita nak bayar demi barang hak. Niku kuat riyen zaman sahabat. Lah nek ngono Abu Bakar tuku Umayyah ra dosa. Bilal ditutuki ngene-ngene, terjadi Bilal, "Kenapa mbok tutuki?" jare Abu Bakar. "Ya mergo iki budakku wani aku, ya wis tak tukune." Wah, Abu Bakar nyuap Umayyah, ya repot. Berarti Abu Bakar tuku barang hak. Mergo Umayyah gak mungkin bebasna Abu Bakar tanpa dibayar. Sono meneh zaman Sayyidina Umar nganti cerita Usfuriyah, kono cah cilik dolanan manuk. Bareng dikurungi Sayyidina Umar sakake. Iku kan ya dituku. "Cung, manuk om tak pek." "Ya ampun. Tak tuku angsal." "Nak tak tuku oleh?" "Oleh tuku ora oleh." Bareng dituku manuke diculno. Jenenge nganti ana kitab napa Usfuriyah. Kitab manuk napa emprit. Ya wes akhirnya diculno. Lah berarti Umar nyuap, ya ora iso, mergo demi kebenaran. Paham ya? Jadi saya jelas gitu. Jadi tuku barang hak niku angsal. Nggih, tuku barang hak niku napa? Angsal. Mulane Sayyid Hasan, Sayyid Husain, Sayyid Ali Zainal Abidin riyen sering bayari penyair. Penyair riyen kados wartawan. Jadi cocok tidak cocok kalau menciptakan image publik itu luar biasa. Jadi penyair riyen kados napa? Wartawan. Elek iso diapikno, apik iso dielekno. Misalnya wong disyuting apike tok, pas elek ra disyuting. Nak sing musuhe elek tok disyuting, apike disyuting. Agak loro tapi. Penyair tak ceritani iki, kula niku apal syair-syair Arab. Mergi kula di kepentingan tak nggo maknani Quran. Iku nak darani wong elek iku, nak ngibaratno wong elek jare كبعرة نقرها الديك. Koyok taek garing sing dicocok pitik. Dadi nak darani misalnya ana tokoh kok elek nyontokno كبعرة نقرها الديك. Koyok taek sing dicocok tletong lho, taek kok wis elek, ijek dicocoki pitik. Wis koyo apa elek. Lah riyen itu ada banyak penyair yang sering dikasih uang Sayyid Ali Zainal Abidin, anak Sayyid Husain. Sayyid Husain sendiri sering ngekek uang penyair, digugat sama Sayyid Hasan. "Kenapa Anda sering ngasih uang penyair? Bukankah mereka cangkem elek?" Terus dari Sayyid Husain, خير المال ما وقي به العرض. Kulo cek apa lafate? خير المال ما وقي به العرض. Apik-apike dhuwit iku sing kanggo jaga harga diri. Jadi misalnya kayak di tonggo kecangkeman, ora mbok kei dhuwit kecangkeman, gak mbok servis kan kecangkeman. Senajan to iki wong fasik kudu mbok kakei. Mergo nek iku nganti kecangkeman terus nglarakno ati. Lah ngilangi lara ati iku ibadah. Mulane sering riyen Imam Ghazali, ulama riyen, ono preman untuk tukang dikei dhuwit. Wong udah janggal, gak ngekei wong saleh ngekei preman, gak betah cangkem. Lah itu mulai dulu. Lah ngono iku ya ora nyuap. Ya wis pancen wis ngono, mulai dhisik ulama ngono, خير المال ما وقي به العرض. Apik-apike dhuwit sing nggo nutup cangkem napa? Elek. Lah ngono iku ya ora suwap, paham, kula baleni malih, ngono iku ora napa? Ora suwap. Paham ya, dadi eling-eling ya, dadi ora kok terus kula gething wong saleh, mboten nggih. Nggih kita hormati, tapi nak fatwa aja mbok rungokno. Paham nggih, kita hormati. Kula lah nak salaman ya tak cucup, tapi nak mulai fatwa tak lawan. Aja kok pepeh. "Lho Gus, jenengan nyucup kok nglawan fatwa kula." "Lho nyucup mergo jenengan tuwa, nak fatwa tetep tak lawan." Ngloyor kabeh ra karu-karuan. Kok karuan jluntrungane, mboten karuan apa? Lha iku hebatnya Abu Bakar ya. Beliau itu wong soleh, mboten nate dosa, tiyang bersih. Tapi ketika ayat itu untuk orang bersih ثم استقاموا, beliau gugat, jangan, jangan kamu artikan demikian. Nak ngono umat Nabi ra ono sing mlebu napa swarga. Makanya Imam Syafi'i masyhur makalah beliau tentang fikih dan tasawuf itu. Nggih saya kutip ya, dan saya memang saya hafalkan terus makna teman. فقيها وصوفيا فكن ليس واحدا فإني وحق الله إياك أنصح. Terus kata beliau mensifati orang fikih فهذا قاس لم يذق قلبه تقى. Wa hadza jahulun kaifa dzul jahli yasluhu, itu masyhur. Di dunia ini, identitas di dunia kita, dunia ulama itu hanya dua. Kalau nggak sufi ya fakih. Kamu jangan jadi salah satu. Fakih adalah orang sing qasin, itu qalbuhu qasin, hatinya itu keras, atine atos. Lam yadzuq qalbuhu tuqos, gak ditakwa blas. Wong fakih ora ditakwa blas, gak di empati blas. Tapi orang sufi itu wahada jauh, ini malah geblek blas, malah parah meneh. Sing sitok atos atine, sitok geblek, dari Imam Syafi'i itu. Kena protes protes Imam Syafi'i, coba protes aku. Kenapa begitu? Misalnya gini, orang fakih. Kalau Bapak nyontohkan tuh gini. Orang fakih itu punya aturan. Misalnya kalau rukuk tidak begini nggak sah. Sujud kalau nggak begini nggak sah. Sholat kalau tidak begini nggak sah. Oke, aturan itu baik. Tapi punya keangkuhan berpikir. Misalnya ada orang desa terbelakang, misalnya di pedalaman Gunung Kidul, Kulon Progo. Ada orang yang ditobatkan orang-orang sufi. Orang sufi itu ya sing rodok goblok-goblok itu, misalnya nobatkan. Enak wae wong fakir melok nobatno, tapi tahu-tahu bilang ini sholatnya nggak sah, rukuknya nggak sah, Fatihahnya nggak sah. Jare sing sufi, wah semane nobatno ora iso, salat apa ora disahno. Si sufi ya goblok pisan, ketika ngawal si ajudannya tadi sholat, nggak dikawal. Sehingga banyak aliran di Jawa sholat ala Kalijogo ya ono Fatihah, mau meneng tok. Si tok sujud tok. Jadi ini sitok atos atine, ora gelem bina tapi muni rasa. Sing sitok goblok, ora tahu nerusno pembinaan. Akhirnya ya mandek ning satu kesalahan dan diwaris ya bergenerasi-generasi. Makanya kata Imam Syafi'i itu sitok goblok, sitok atos atine. Jadi kamu jangan jadi salah satu itu. Makanya kamu aman karena kamu tidak sufi ya tidak fakih. Makanya nggak masuk yang dikritik Imam Syafi'i. Kamu sufi ya ndak, fakih ya ndak. Makanya kalau Imam Syafi'i ngeritik itu, tapi alhamdulillah saya ndak dua-duanya. Ya ndak sufi, ndak fakih. Karena orang sufi itu kalau ditelusuri itu memang kesalahannya terlalu banyak. Kecuali dia mau ngaji fikih. Kenapa? Kecuali dia mau ngaji fikih. Kayak tadi misalnya, sampai Imam Syafi'i zaman itu duka yang menghentikan ussisat tasawuf alal kasal. Ilmu tasawuf itu dibina itu berdasar kemalasan. Loh, saya punya teman sufi banyak. Saya ini kiai loh. Punya teman sufi banyak. Teko ning kula, "Gus, donya wis rusak, sing penting sakniki wis ngatah-ngatahno istighfar." Memangnya kita bisa diistighfari Pangeran, disepuro Pangeran ketika kamu orang alim ndak mulang? Memangnya kok iso disepuro Pangeran ketika kowe sugih zakat? Memangnya kok iso disepuro Pangeran wis kere ra nyapu masjid, teko Jumatan, bareng rokoke diusep-usep ning pojok masjid, bar mulai. Enak wae. Ono keran coplok wis dibarno. Memangnya kamu bisa jadi orang miskin seperti itu kemudian dimaafkan Allah? Tidak bisa. Kamu harus terlibat dalam proses sholat. Wis kere ya urun gawe keran, misalnya orang ngono ya urun masjid, ya nyapu-nyapu, sing sugih ya urun dhuwit, sing alim urun mulang. Kok enak? Dunya mbok anggap rusak terus kabeh dhewean. Meneng isuk kan kedhewean neraka ora tak baturi ya muni ngono. Ndak bisa, sufi seperti itu ndak bisa, tuh kriminal. Malah Imam Syafi'i dalam satu makalah, kowe esuk tasawuf, awan wis rondo ini. Saking ekstrimnya beliau. Nah, kenapa Imam Ghazali muji orang sufi? Kitab-kitab Risalah Qusyairiyah muji orang sufi itu sufi-sufi yang koyo kowe. Sufi-sufi yang belajar fikih, kenapa? Sufi-sufi yang masih mau belajar fikih. Kok enak? Jadi sufi itu maknanya sithik-sithik. Zaman wis rusak itu tidak seperti itu. Nak rusak ya amanat Pangeran kon melok dandani. Nah, ketika ra kena didandani sebetulnya nggak masalah, kan ada alternatif. Misalnya gini, ada mobil rusak nggak bisa dipakai. Memangnya mobil hanya itu? Kan ada mobil yang lain, itu jenis fakih. Ini ndak, kamu punya pemimpin hanya dua atau tiga lah, biar nggak nyindir. Tiga atau empat lah. Ketika empat ini orang ini gagal, seakan-akan Indonesia gagal. Memangnya Indonesia hanya punya orang empat itu? Goblok sekali kita berpikir gitu. Segoblok-gobloknya apa? Memangnya Indonesia itu milik siapa? Kenapa kamu menggantungkan sama satu dua orang, tiga empat orang? Gampang aja cari alternatif. Terus tapi kan harus lewat pemilu. Gus, ngenteni pemilu 5 tahun cepat. Mustafa Ruhin jokno dadi calon presiden. Nak kemen dadi negara tahlil. Karena dekne piye, apa ngomong ekonomi ya ora iso. Ngomong wisata ya haram, ngomong budaya ya haram. Ngomong badan usaha milik negara ya ora roh dekne. Lamun langsung dibagi bagi-bagi. Tapi kelirunya kita selalu begitu. Ketika kecewa sama pemimpin, seakan-akan dunia ini tergantung pemimpin itu. Mana ada dunia ini dipasrahkan sama makhluk oleh Allah. Dunia ini milik Allah, nggak pernah dipasrahkan makhluk. Bahkan kiai mati pun nggak ngefek pada agama. Dulu sahabat meninggal, agama jalan, Wali Songo orang-orang pilihan meninggal, agama jalan. Karena Allah tidak ridho dunia ini, agama ini, dunia maupun agama dipasrahkan sama seseorang. Allah yang mengurus dunia ini. Apa nak konglomerat mati terus wong melarat kabeh? Ndak kan? Apa nak wong soleh mati terus wong bejat kabeh? Ndak. Allah yang mengurus agama ini, mengurus dunia ini. Saking goblokem, nak ono kecewa mbek makhluk itu. Terus ya Allah, terus seakan-akan dunia ini runtuh. Ono pegatan sakake saiki ora ono sing lanang. Banyak orang pegatan terus entuk bojo luwih apik. Bojone mati, sing wedok malah makmur akeh to ora? Makanya Pangeran nanya manusa iku entek-entekan. Allah nanti ngendikan gini masalah pegatan. Unik ngendikan Pangeran. Ya rodok manekno wong pegatan. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته. Kamu tidak usah takut dalam suami istri itu bercerai. وإن يتفرقا, jika dua suami istri bercerai, يغن الله كلا من سعته. Bahkan satu-satunya per satu dari kedua mempelai ini bisa dikasih lebih kaya. Banyak enggak wong pegatan terus akhirnya lebih makmur? Dan kenangannya, untung pegatan, Mas, Mas. Dhisik aku entuk bojo sing dhisik wis aduh, selemu, goblok. Enggak, sing lanang karena bosen dijudisi yang untung saiki bojo kona, bojoku sing dhisik. Banyak enggak orang pegatan kemudian kenangannya itu baik sama yang sekarang? Dengan yang lalu mau gerutu tok. Banyak enggak? Banyak. Dulu kita punya pemimpin yang cakap, yang otoriter. Zaman itu pun di demo. Coba kita ini kan mulai dulu yang di pemimpin di demo, kok cek urip pantas di demo, kan wis mati digo kelangenan. Kelakuan kok ngono. Mulai dhisik nganti saiki. Kiai juga gitu, zaman urip dikerwiti, kok bareng mati kiai penggantinya dikritik ora koyok kiai dhisik. Iku ora ya, coba 66 Pak Karno dikritik, Orde Baru diurus gitu tuh. Nabi yang ngono mangsamu mau presiden tok. Nabi ku kan mukjizat iku ngaji. Jadi mukjizatnya Nabi ku ngaji. Jare masyarakat kono. Mukjizat ora keren blas. Mukjizat iku kudu nganggo tongkat. Dadi seru napa? Dianggap Nabi Harry and Potter. Jadi Nabi ku mukjizat kok mulang. Mulang itu mengatur logika supaya mapan nikmati Allah dan Rasul. Itu mulang. Mereka agak seneng. Mat, caraku nabi-nabi dhisik ku tongkat tau apa, Mat? Dadi seru apa? Seru main seblak, pokoknya seru lah. Nabi sempat tertarik, ya kepengen di tongkat tahu Nabi, wah, kita ya sangar lah, wah. Jadi Nabi ngalor ngidul gak apa? Tongkat ngono, ana sing nglawan bles terus kecemplung segoro. Kan ya seru lah, misalnya ono wong Yogya macam-macam tutuk terus likuifaksi do tenggelam, kan seru lah apa? Nah, jawab Pangeran lucu. Dia mat jok tongkat, gampang nah masalah tongkat. Sekarang ngetokno wit kan gampang tongkat. Mangsamu tongkatnya Nabi Musa terus digawe dikai mori terus dikai minyak, ya ora, dijupukno wit diketokno mangsamu. Wong sing hebat itu sing nyekel dol ora apa. Ya jajal tongkate Musa tak kekno kowe. Ya ora ono pengaruhe. Wong saiki ning gone Turki digo tontonan ya ora piye-piye. Lah nek mbate jek aktif Pak Turki nantang Israel duel. Lah wong di tongkate Nabi Musa kok digertak Israel rawani. Lah nek tongkat iku tenan nak apa? Sing sakti iku sing nyekel dul ora kok perkara tongkate. Nah, cara wae dhisik sono HP Nabi Musa, HP Nabi Musa ya luar biasa cara dhisik. Akhirnya Nabi Muhammad itu sempat kepengen, jawab Pangeran unik. أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل. Mat, kowe kok gak eling apa zaman Musa nggo tongkat wong terus do iman? أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. Apa zaman Nabi Musa itu terus wong do iman? Ya tetep komentar dari tukang sihir. Padha wae. Nggo mukjizat ora padha wae. Wong nak berdua ya tetep berdua. Zaman Pak Karno sing tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Pak Harto tukang ngeluh ya ngeluh, zaman Mega sing tukang ngeluh, sampai saiki sing tukang ngeluh ya wis nggo kegiatan. Kiai yang ngono. Kadang ada kiai saiki misalnya ora koyo zaman Mbah Arwani, Mbah Zubair. Memangnya zaman Mbah Arwani wong Kudus ngaji kabeh? Mangsaku ya kelakuane wis ngono-ngono wae. Misalnya kula ya kadang ya wong komentar. Gus Baha ora koyo zaman Mbah Nur Salim. Lah aku wis dididik bapak, zaman Mbah Nur Salim apa wong ya ngono. Engko bapak zaman Mbah Nur Sam apa ngono sampai zaman Mbah Sunan Bonang misalnya. Ayo jajal. Masa wong Yogya misalnya, saiki ora koyo zaman Mbah Ali Maksum, Mbah Munawir. Memangnya zaman iku wong ngaji kabeh? Ya ndak juga kan, sak rohku kiai nak ngaji sing ngaji ya wong ngono-ngono iku, pancet ngomong iku. Itu pengalaman. Mulane ketika Nabi Muhammad kemudian mujizat ke Nabi Musa, jawab Pangeran أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل. Apa zaman Musa terus do iman, Mat? Padha wae nggo masuk go tongkat ngalor ngidul ya. Biasa wae, Mat. Gak usah mukjizat mukjizatan, mulang wis enggak ada. Lho, kula lho mau tawani Pangeran mukjizat kok sing karya misalnya, kula mboten purun. Ya perkara kok malah lucu. Nabi ngalor ngidul kok tongkat. Nabi Musa itu tongkatnya biasa kan, sing kondang ke wonge. Lah, saiki ijek ning Turki. Nek kata tenan jek top Israel tuntas ya. Suwabet terus likuifaksi, tutup, suwabet meneh dadi negara bebas wong Israel. Terus Rajab Tayyip manggon kono. Iku aneh-aneh wae. Makanya penting yang dikatakan mukjizat yo ngaji. Ngaji itu bisa membentuk yakin. Yakin itu bisa membentuk tahqiq. Nah, caranya yakin gimana? Tak warai kan, ben dadi wali. Wali sing jalur ilmu. Jalur melarat wis kowe luwih iso lah. Wali ku jalur akeh. Alim ya iso dadi wali, zuhud dadi wali, melarat ya iso dadi wali. Syaratnya ridho, ora kepengin sugih. Ya, syaratnya melarat dadi wali ridho, ora terbersit kepengin sugih, ya ora tau muni lho umpama aku duwe dhuwit ora dadi wali. Muni umpama tok wis ora dadi wali. Jadi فإن لو تفتح عمل الشيطان, karena mengatakan umpama itu wis buka pintu setan. Jalur apa ke? Nah, alim syaratnya apal Quran, apal ribuan hadis. Ayo, nak zuhud syaratnya ra HP, ra anan. Nak fakir ra oleh diangen-angen. Ayo milih ndi? Apa rasa dadi wali? Gak usah ya. Kalau terang, ini penting. Kenapa saya sering ngeritik orang sufi? Karena sufi sekarang itu beda dengan sufi dulu. Di Jawa Timur itu keluarnya para kiai ya gitu. Kalau ada orang ikut torekoh tertentu, terus gak gelem ngaji Taqrib, akhirnya elinge Pangeran sewengi tapi sesucine keliru. Masalah didik anak bojo keliru karena ya mau sing penting لا إله إلا الله terus, mau لا إله إلا الله terus, itu gimana? Kalau kita iman sama Allah, ternyata iman dengan aturan-aturan Allah. Misalnya kita seneng cah wedok, terus mbok sebut jenenge tok, kono njuk wedak ra mbok kei, njuk mangan ra mbok kei. Terus kamu tidak mempelajari sing disenengi pacaran ku apa. Seneng Allah itu maknanya seneng ketentuannya Allah. Allah yang murka itu apa? Kalau kita zina, kalau kita maling, ketika korupsi. Allah yang suka apa? Kalau kita sujud. Lalu syaratnya sujud apa? Harus dalam keadaan suci dari hadas besar maupun hadas kecil dan tempatnya tidak ada najis. Pakaian harus gitu. Itu senang Allah kok menurut Allah Allah sewengi terus pingsan, kesemper. Terus nak tepak ono sing darani wali. Ono darani wali, ono salam template, wah, apa-apaanan. Lan cara bapak, bapak kula saking kerase. Lah, wong darani wali dek melete, keren aku jare. Tak top aku jare. Lah, kok saged, Pak? Paling zaman akhir darani wali dadi gula, wong salah templek ngekeki dhuwit. Tapi nak wong alim darani wali iku sing dadi pinter akeh. Coba jajal lah wis, ayo. Nak ora percaya, Ruhin mu'allimno nak saiki wali, nak ora dadi gula mbek dhuwit. Ayo saiki umumno nak Ruhin iku wali. Reaksi masyarakat kira-kira piye? Salam template terus anggap Allah merek rokok Ruhin. Misalnya rokok apa ya terus ditukokno. Tapi umat dapat apa coba? Tapi ketika orang terkenal alim, umat dapat banyak karena bisa ngaji carane sesuci piye, carane zakat piye, yang wajib zakat apa saja. Carane dekat. Tapi saya gak wali kalah mbek apa, wong alim kalah mbek wali. Kula wingi diceritani, "Gus, kula nek wong alim, Gus. Jejer mbek wong terkenal wali ku ora salaman bedene." Ya akhirnya melarat salam. Maksudnya salaman kok ana maknane ning Jawa Timur. Ora usah diterangno maknane opo. Wah, kere. Wah, kowe padha wae wong alim kok hasud to. Dekne hasute perkara hasile iku. Iku ya sarap pisan padha wae. Sing kanca kula niku sing. Tapi sebenarnya kita harus jadi pelajaran. Kalau ingat Allah itu ingat aturan-aturannya Allah. Terus keling Allah suwengi terus piye? Allah bikin aturan, kamu suwengi di masjid itu ketentuan fikihnya kayak apa? Kalau istri kamu sakit, anak kamu sakit, kamu wajib ngurmat anak bojo dan itu juga perintah Allah. Terus eling Allah ning dulu nggak ada zaman Nabi seperti itu. Nabi itikaf sungi di masjid mikir wiridan, tuh ya mulang biasa. Wiridan sekadarnya, habis itu Nabi yang ngajar, ngajar biasa. Siapa yang tanya tentang haid, siapa yang tanya tentang ghanimah, siapa yang tanya. Jadi يسألونك عن الأنفال. Ketika mereka iskal, lalu ghanimah cara bagi gimana ya Rasulullah? Dibagi واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول. 1/5. Ada yang tanya lagi, ويسألونك عن المحيض. Istri saya cara ngahaid tidak normal ya Rasulullah. Kadang-kadang over. Terus disebut itu istihadah apa? Ditanyakan. Ada yang kaya usul, "Ya Rasulullah, duit kula kathah, lalu tak kasihkan siapa?" يسألونك ماذا ينفقون. Ora kok terus eling Pangeran sungi-sungi terus do ngantuk, bar iku keturu. Bar iku makan-makan, ora ono ngono. Coba. Jika seseorang terkenal wali itu paling sing untung dekne. Ini bukan kritik kan. Memang harus dikritik. Sing kritik aku enak, aku kualat, kowe ra wali kok ngritik wali. Ya cuma melok-melok. Karena apa? Kita ini syafaqatan li hadzihil ummah, kita kasihan umat ini mencintai kiai, kemudian tidak dapat apa-apa dari kiai itu. Caranya apa ya? Kita mulang. Makanya Rasulullah itu masyhur kan di sebuah hadis, sama cari di Muqaddimah Majmu', di Muqaddimah Ihya, hampir semua kitab ulama top itu menyertakan hadis ini. Nabi ke masjid, ada satu kelompok yang nangis-nangis dungo, ada sekelompok yang mulang fikih. Mulang itu ya iki halal, iki haram, iki sholat begini nggak sah ini. Pokoknya mulang aturan-aturannya Pangeran. Nabi ngadeg, kemudian Nabi bilang gini, "Kilakuma ala khairin," dua kelompok ini sama-sama baik. Tapi apa yang terjadi? Amma haula fayad'una, mereka adalah kelompok-kelompok yang minta sama Allah. In sya'a ajaba wa in sya'a la. Kalau Allah menghendaki ya disembadani, kalau ndak ya ndak. Tapi ini kelompok yang membicarakan hukum-hukumnya Pangeran. Pasti Allah ridho. Wa innama bu'istu mu'alliman. Memang sing jenenge nabi itu untuk mengumumkan halal haram. Maka Nabi terus ikut yang kelompok belajar tadi. Karena yang dikatakan coba Nabi diutus jadi nabi itu apa? Saya tanya. Bikin aturan, caranya tawaf ke Ka'bah begini. Dulu tawaf itu udo, dulu tawaf itu bawa Hubal, Lata, dulu tawaf itu dengan penuh kemusyrikan. Nabi datang, cong, tawaf itu aturannya gini, nggak boleh ada yang berbau syirik. Caranya tawaf 7 kali, baca kalimat ini. Sa'i juga gitu. Dulu yang namanya sa'i itu setar megang berhala Isaf. Nanti di Marwah megang Nailah. Setarnya gitu. Dari kesirikan ke kesirikan. Terus Nabi datang, nggak boleh megang Isaf dan Nailah, harus dibongkar. Dimulai dari labbaik Allahumma labbaik la syarikalah innal hamda wa ni'mata laka wal mulka la syarikalah. Itu Nabi. Sehingga saking ekstrimnya, sahabat itu dulu nggak mau disuruh sa'i. Ndak ya Rasulullah, kita tidak sa'i. Tempat yang dulu kita syirik di situ. Karena kalau Sofa setarnya pegang Isaf, nanti kalau di Marwah pegang Nailah. Itu nama berhala. Terus Allah menurunkan innas sofa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Istilah Pangeran fala junaha. Kalau kamu sudah Islam nggak apa-apa sa'i. Kenapa bilang nggak apa-apa? Karena dulu pernah sahabat merasa dosa karena itu dulu basis kemusyrikan. Jadi ini penting saya utarakan. Lagi-lagi yang digerakkan Nabi adalah aturan main dalam hidup ini. Kenapa? Aturan main. Lho, kula wingi pasaran wingi ini kula mucal napa sampean? Kula min mucal Minhajut Thalibin. Karangan Imam Nawawi, kitab fikih. Mergo kula niku mangkel. Kadang wong alim terus darani wali, nek darani wali ngono wong teko njuk pangestu. Kadang kurang ajar meneh wong ape kaji njuk ndongakno kaji mabrur. Luwih parah meneh. Nah, kula tak ngamuk tenan. Kowe nak langsung ndongakno wong iku kaji mabrur padha karo ana wong ra iso numpak sepeda motor. Iki kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno selamat. Wong belajar ya ora kok njuk ndongakno selamat. Mestine iku takok sik carane numpak sepeda motor piye, lagi njuk ndongakno selamat. Wong isi iso ora mesti selamat. Iki rong iso apa? Ya iku kula badhe numpak sepeda motor, ndongakno selamat. Aneh gak pertanyaan seperti itu? Permintaan minta selamat ketika kamu tidak bisa naik motor itu aneh gak? Aneh. Kalau kamu mau haji, takok sik syarat rukunnya haji, baru minta didoain kaji mabrur. Ini ndak, masyarakat tahu-tahu minta haji mabrur. Oh, nak tonggo kula tak pisau itu. Untung ngomong Rembang rawat tak kula. Dadi ora ono sing wani. Agar mereka kaji, Gus, kula badhe kaji supaya sah piye, Gus? Tak ulang. Tak ulang tenan. Selain tentu belajar di manasik. Paling ndak dengan fatwa seperti ini orang terbiasa nak teko ning manasik ku dirungokno. Napa? Kadang ya ora teko ning manasik ngantuk tok. Itu tidak bisa, harus diwarai. Misalnya tawaf dimulai dari Hajar Aswad dan usahakan menjauh dari Ka'bah 1 meter atau setengah meter. Karena kalau terlalu mepet Ka'bah, takutnya tadi nginjek apa pondasi Ka'bah. Jadi tidak ngitari Ka'bah, tapi tawaf di atas Ka'bah. Kedua, kalau terlalu dekat, kiswah Ka'bah itu mulaththkhah bitthib. Kiswah Ka'bah itu penuh dengan minyak. Dan kalau terlalu dekat menyentuh, padahal orang ikhram itu nggak boleh nyentuh kiswah. Jadi harus diterangkan. Kok malah nggih kaji mabrur nggih kula gitu terus donga nangis. Belum mau nangis servisnya akeh. Ini apa-apaan? Mau dibawa kemana agama ini? Kemudian sing njuk donga sugih, kiai ini nangis tenanan oleh nyangone luwih akeh. Nah, cara bapak nangis itu ruwet zaman wis ora usah nangis-nangis nak dadi kiai. Pokoke ulang, nak ra gelem wis ben ngono. Tobat song ini tobat ya mareni uteknya niki mareni. Coba contohkan analogi hal yang gampang. Ono wong ra iso numpak sepeda motor datang ke kamu minta didoakan selamat, aneh ndak? Urutannya ya belajar apa? Sesuk ana wong ora iso salat, ih dongakno salat kula niku makbulah. Makbulah mbahmu. Takbir ra Fatihah ra, ya kabeh itu ana urutane. Lah, itu lama. Jadi makanya Rasulullah hanya gabung sama yang mualliman, yang guru. Dan ketika Allah nyifati Rasul itu apa coba? Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatik wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Rasul itu sifatnya yang diulang-ulang Pangeran tuh yatlu alaihim ayatika, membaca ayat-ayatmu, artinya apa coba? Mulang kan? Wa yuzakkihim, membersihkan akhlak-akhlak mereka, artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, artinya apa? Mulang. Nabi itu disifati dalam satu ayat itu gayanya ada sampai tiga kali sifat, tapi maknanya mulang kabeh. Yatlu alaihim ayatika artinya apa? Membacakan ayat-ayat Allah artinya apa? Mulang kan? Wa yu'allimuhum artinya apa? Mulang. Wa yuzakkihim, bersihkan mereka, membina artinya apa? Mulang. Makanya saya pernah ketika tawaf, anak-anak Sarang yang idolakan saya itu, "Gus, saya ingin di depan Multazam jenengan berdoa." Saya yang ngamini karena doa jenengan mustajab. Moh ngaji sik, nak bar ngaji kok tak dongakno, nek eling, nak ora ya wis. Ya guys, oke, jam 2 malam kita di atas tingkat 3 kalau nggak salah pas itu di Mekah. Mulang Bukhari, Guys. Kulo ngaji Bukhari pengen. Ya tak ulang. Jam 2 saya ngajar sampai subuh sekitar 2 jam. Habis itu lagi donga teng ngarepe Multazam. Kula donga sederhana, "Gusti, bocah-bocah niki mugi-mugi wonten gunane teng umat Rasulillah, purun mulang mboten kedonyan." Ayo amin ya, amin. Wah, padahal di antara mereka ketok ana sing donga pengen rabi, perkara wis tuwa. Ayo kula dongane, "Ya Allah, ini di depan Multazam semoga anak-anak ini manfaat umatnya Kanjeng Nabi, purun mulang, purun nopo-nopo teng masyarakat." Wes iku tok, amin amin pun bar. Karena itu yang saya bisa tanggung jawab di depan Allah Subhanahu wa taala. Coba kamu berani nggak di depan Allah terus kayak ngomong dunia? Karena hanya mulang yang bisa mengantar manusia mencintai Allah dan Rasul. Coba barokahnya kabeh kiai darani harame zino. Berapa juta orang yang tidak berzina gara-gara dawuhe para kiai nak wong zina sok ben dakare dikewetok, oh, virgine ditunjuk malaikat. Entah cara ngulang gimana, cara tahdzir gimana, terserah gayanya kiai masing masing. Mungkin Mustafa nyontokno payudara di guantung, wong dene jorok penyerot. Dadi Ruhin luwih pinter meneh, dakare apa dikewetok. Barokahnya tahdzir seperti itu berapa juta orang yang kemudian tidak zina. Berapa orang nggak jadi rentenir gara-gara cerita para kiai? Berapa ribu juta orang yang nggak bodoni mergo apa jadi ilate apa digunting malaikat. Ini kan sudah kebaikan yang sudah masif. Kenapa tidak kita tiru? Lalu ada gerakan wong teko ning masjid mesti eling Allah tok, terus gak jelas ilinge iku perkara apa? Lu kalau itu selingan nggak apa-apa kan ya satu jam, setengah jam. Liane itu ya tetap dibelajarkan halal haram. Ya, tapi kalau mereka bilang, "Lah, tapi kalau mboten sakit," ya nyewa, nyewa kan ono wong nganggur-nganggur. Ruhin Mustafa kan iso disokon mulang mabadi fikih. Ojo nyewa aku, wis kiai gede larang. Ini kan murah 200.000, 300. Lho, kula ora narip lah, wong kan wis rawani nyangoni sithik. Jare Mbah Mun resiko gak seneng kiai gede. Wis salami templek kadung ra pantes. Salami sithik lho kadung gak pantes. Mulane jane kiai ngundang kiai cilik ae. Kiai gede ku resiko. Ya misalnya mulang fikih ngongkon aku, wong wis sepakat. Nah, kok kowe kan sangoni 200 kan pantes kan ya? Kowe piro, Mas? Nyoro. Malah jare Mbah Mun kiai cilik iku tambah angel sugih. Kalau nak kiai gede wong nyalami templek sithik ya isin. Nek kiai cilik iku ya biasa wae. Padahal sing iki luwih butuh. Ya sakit, yen kiai cilik ya sakit. Tapi salah ilmune ra tapi akhirnya ya wis tok kono wae makome wis kono. Ya, saya ulang lagi ya. Makanya kritik kita pada sufi itu bukan karena kita benci orang sufi, ndak. Kecuali mereka mau belajar fikih. Dulu itu biasa ulama top sufi ngaji ke fikih itu biasa. Ke fikihnya yang ngaji ulama. Dulu kan Imam Syafi'i sehebat itu kamu kira ndak ngaji tasawuf? Ya ngaji ya biasa sama teman-temannya tasawuf, kecil-kecilokan. Sama tak cerita, Imam Syafi'i itu punya teman dekat namanya Syaiban Ar-Ra'i. Ini nak kecil-kecilokan fikih lucu. Kira rasa tersinggung sebagai partai fikih ya rasa tersinggung biasa.